Iya. Iya. Oh. Ayo ger arsa sing hati-hati yo ger prayitna Rangga Wahyu Budaya. Iya. Oh. Sapa? Lah, heeh. Bontrat. Iya. Pinarung endahing wirama jogetan Rangga Wahyu Budaya kaos kondang naloka ing Nuswantara agawe sangsam kang para miyarsa Pinarung yung ngane irama jogetane Rangga Wahyu Budaya kawus kondang kaloka ing Nuswantara agawe sangsam kang para miyarsa hey Pinarung endahing wirama jogetane Rangga Wahyu Budaya kang wis kondang kaloka ing Nuswantara agawe sangsam kang para miyarsa
Yo Mas, yo Mas. Yo Mas Kirun. Ayo Run. Oh oh. Oh oh. Iya. Ya. Oh oh. Iya. Oh oh. Oh oh. A. Yo. Oh. Iya. Mas Jono kira Mas Jono. Oh. Mas Joko, matur nuwun rawuhipun Mas Joko saking Tudan. Besok kita ketemu lagi Mas Joko. Yo, iki piye iki? Piye iki? Oh, apik. Oh. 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 Sorry, Bos. Yo. Oh. Iya. Ya. Oh. Oh. Jos. Lok. Ayo gar. Ayo mundur. Budaya. Yo Mas. Sus aja guyu sus. Iya. Oh. Oh. Iya.
yuk, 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 jos. Ye, ye, oh, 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 ha, oh, ha, oh, ha, oh, jos. Hup, ye, ah, yo, ye, jos, yuk. Mas Hari jenggot Don. Ayo Don. Giliranmu Don. Ayo, ayo. Giliran untuk selanjutnya. Tuh. Ya, seto. Sus, ngalio kepecut engko. Aduh. Ijol. Ticok. Kena wedak, Dik. Wangi. Langge. Niki wangi langge. Oh, iya. Coba Mas Padano iki sapa man? Wani-wani kelawan aku maju. Tak Ya iki Sang Prabu Kala Sregi. Oh, mati dening aku kowe satriya. iya man. Ayo. Apa iki? Apa saya? Ayo. En panjen darbi watak satriya maju siji-siji yer iki tampan ana wae. Maju sithik ajur kulit sarta balungmu. Pak Kirun, wayahmu Pak Kirun. Oi. Urung. Rinonce. Pak Basroni, besok saya tidak kerja Pak Bas. Pak Basroni. Pak Basroni loh ini. Pak Basroni Mas Sandi. Iya. Oh. Ayo. Oke Mas Bundan, terima kasih. Rawuhipun sugeng kondur sugeng. Kondur Mas Bundan mugi tansah pinaring rahayu ngantos dumugi dalah. Arsa. Ya. Ayo le arsa sing hati-hati lelena pangendhamu nger. Bakal tak rujan-rujan kulit sarta balungmu sira dadi mangsaku iki. Podian ora sida. Urung. Durung modar dening aku arsae. Ayo. Kok.
Ayo ki, ayo. Apa? Ayo. Sing Mas Podo nggih. Oh. Yo, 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 Iki lho, Le. Ayo. Yo. Op. Yo. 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 Goyang, buket. Ayo Ardi. Ayo. Wah. Ora wani-wani aja. Ayo bojreng ibis laknat. Karo prater Butut. karo. Ayo. Go. Ayo. Popong iki lho. Hati-hati ya, yo. Iya. Iya, keroyok. Amu Jayabrata singa barong pranyata bayani garang kang kena binandang netranyo pindha dahana Ayo niki. wataira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kenobi lahi ayo Cong, matur suwun cong. Picong. Oh, Bob. Blonjo semen, blonjo wesi ya toh.
notane diklumpukne Pak Tris. Bangun teras. Oh. Iya Kang Bandi. Nggih. Turangga Wahyu Budaya. Hei. Hae. Yo oh. Hae. Oh. Kasuwun sedaya para sesepuh saged ngaturaken wonten ing ajeng. Nggih. Monggo Mas Hari, Mas Hari. Nggih, sabar. Nggih. Sampun ngaturi sedaya dhumateng para rawuh ingkang dalu punika sampun rawuh wonten mriki nggih. Akaturi Turangga Wahyu Budaya wonten ing 1 Muharram iki wonten ing wulan Sura kepareng wonten ing dalu punika ngaturaken sedaya napa ingkang dados nadar dening para masyarakat lingkungan Sawan Sidorejo Kapan Tulungagung. Pramila wonten ing dalu punika sampun kaleksanan lan ugi sampun kasembadan napa ingkang sampun dipun gayuh. Pramila wonten ing dalu punika karanten sanak donya kakidanya ingkang bau reksa wonten ing sawan dalu punika muga samangke tansah manggih rahayu dumawah ingkang kala sengkala ingkang dumawah wonten ing pekarangan bumi pertiwi sawan tansah pinanggih rahayu boten-boten sedaya pepalang satunggal punapa pinepihna saking ing sambikala. Pramila dumateng sedaya para kanca lan ugi dumateng para dulur-dulur ingkang sampun anyengkuyung mengkaipun adicara tasakuran wulan Sura tansah manggiya rahayu rahayu selaminya jaya jaya wijayanti nir ing sambikala. Mas Rompi matur nuwun Mas Rompi. Mas Rompi nggih. Saking Turangga Budaya.
Kang Bandi. Man, panas man. Terno Bali man. Aku terno Bali man. Ya. Oh, eh. Oh, eh. Oh, eh. Oh, eh. Oh, eh. Oh, eh. Oh. Pamungkono matur suwun, Mbak. Oh, eseme. Ya. Oh. Duh, Turaga Wayu Budaya. Kineng diman paraku man. Panas man neng diki. Terno mulai maning ini di paraku man. Paramu neng ujang. Aduh man. Tak terke bali. Aduh man. Rinonce. Pak Bas. Saya besok tidak kerja Pak Bas. Besok ada kepentingan. Tidak mancing Pak Bas. Oh. Pak Bas. Besok tidak kerja Pak Bas. Halo Pak Bas. Saya besok tidak kerja Pak Bas. Tidak mancing Pak Bas. Tidak mancing Pak Bas. Panas man, yung, yung, Jabang man, jabang. Lagi terpatang dulur-dulur matur sembah nuwun. Sedaya donatur kegiatan panggung gembira Turangga Wayu Budaya. Khususipun keluarga besar dari Sawahan Sidorejo. loro Mantulung agung wonten dalu punika kang sampun kawontenaken kegiatan lan ugi hiburan wonten dalu punika kepareng kawula nyuwun pamit. Mugi tansah pinanggih rahayu, sugeng dalu, sugeng kundur.
Sugeng pepanggihan wonten ing sana sedal. Sampun rampung giyaran dalu punika. Lilakna nyuwun pamit prawarga sadaya jaranan wayu budaya among kasih pagelaran sugeng para pisan mugi pinanggih malih. Alvaro Audio matur suwun kanca-kanca YouTuber matur suwun sampai jumpa.